Tias Sinuci Maria panyengkuyung ayan kaslametan. Panglimbang 5 menit dina Legi tanggal 28 Juni taun 2021 kapethik saka Injil Lukas bab 2 ayat 41 tekan ayat 45. Para sutresna PLM kinasih, apa panjenengan nate kelangan bondo, warga berayat, sekabat, katresnan, pangengen-angen, kepara kelangan pangarep-arep. Kepriye rasane kala iku? Rikala wong banget tresnani lan rumangsa ndarbeki barang utawa pawongan kang ilang, kelingan gedene pangajine sarta rekasane perjuangane nggayuh lan krengkuh kang ilang mau, mesti dheweke bakal semedhot enggo ngenes marga wis rumangsa tanpa guna urip mangarepi. Santo Lukas sing waosan dina iki atur pelaburan bab kahanan manah dalem Ibu Kenya Dewi Maria kang uga campur aduk merga kelangan putra ontang antinge Sri Yesus. Rikala plego menawa putrane ora katut bali, tuwuh rasa kuwatir, rasa luput uga goreh. Rikala ketemu putrane isih ana padalaman suci banget ing bungahe. Nanging manah dalem Ibu Maria bali mlenggong ngendelong rikala mireng tumanggape putrane kang kurang ngepenakake ati. Kenging menapa panjenengan madosi kula? Menapa panjenengan boten pirsa menawi kula kedah wonten ing dalemipun Allah Rama kula? Atine wong tuwa endi sing ora rumangsa keloro-loro krungu wangsulan anake kang kaya-kaya murang tata mengkono iku? Sawijining pitakonan, kenging menapa panjenengan madosi kula? Lah wong genah Ibu Maria lan Bapa Yusuf nggoleki Sri Yesus kajurung rasa tresna lan kuwatire, malah sing digoleki rumangsa ora luput lan ora dadi karepe. Apa meneh paring wangsulan Sri Yesus ngenani omahe bapakne? Apa anake mau wis owah pikire? Apa anake mau wis lali karo Yusuf bapakne? Kanthi sareh lan semeleh Ibu Kenya Maria ngadepi kabeh kahanan mau. Pranyata paring wangsulan dalem Gusti Yesus dadi peling Ibu Kenya Dewi Maria bab jati diri putrane sarta ayan kang kudu kaemban minangka ibuning Allah. Ibu Kenya Dewi Maria lan Bapa Yusuf wiwit lumebu ing petenging kapitayan, ananging ora padha kelangan pangandelan pangarep-arepe marang Allah Pangeran. Sing cetha, Ibu Kenya Maria nyimpen lan ngolah kabeh pangalaman tan gaduk dinalar sarta maneka rasa kang timbul jroning manah dalem. Jinurung saka tresnane marang putrane, Ibu Maria kupaya tumindak sak becik-becike kalebu nyangga sakeh rasa ora kepenake kang kudu dumadi. Ing manah dalem Ibu Maria terus nglelimbang lan terus nglelimbang sinambi maneges kersa dalem Gusti kang sinigit ing prastawa mbaka prastawa minangka Ibu dalem Sri Yesus linambaran ati kang pasrah lan sumarah. Para tresna PLM kinasih, ora gampang Ibu Maria ngemong nuntun lan nganteni Sri Yesus kang kejaba kagungan sifat manungsa ananging uga kagungan sifat kaalahan. Kabutuhake ati kang sabar, jembar lan bawira. Kabutuhake ati kang siaga berkurban. Ibu Maria kagungan manah kang resik lan bening, tanpa ciri saengga tetep ngendelake asrah sumarah marang Allah jroning ngayati timbalan minangka ibu dalem Allah Yang Putra. Pribadi Ibu Maria kang kagungan manah kaya mengkene iki kang prayoga kita tuladani jroning nyangga salibing urip mligine minangka pendhek dalem Sang Kristus. Tias Sinuci Maria nyuwun pangestu dalem. Suwawi sampe munjuk kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit Ibu Kenya Dewi Maria sarta patuladanipun ingkang awedharing dinten menika. Mugi kawula kanthi resik ing manah nampi menapa kemawon ingkang kirang kremenaken.
Panjenengan kawula puji luhuraken sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung kasma dalem Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.